Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mukilina pano ing tetuko, tinebihno ing tulah sari. Kasingkirna sekata ing sesendu ingkang badhe tumama dhumateng jiwa raga kawula. Dereng wekdal dalu menika kula kawantun matur wonten karasa panjenengan sedaya. Aminanggali menapa ing dados kawundutipun kadang-kadang Seni Putra Rimba, Putra Aki Sutopo, ingkang mijil saking Adiwinatan kalih Karanganyar Borobudur. Bilih ing wekdal dalu punika kawula sakadang kasuwun atur pasugatan wonten ing menika panggenan. Wonten ing adicara ulang tahun tur inggih Adik Destian Abdal Gilang Aditya ulang tahun ingkang kaping sekawan lan ugi David Rizky Dwi Putra Cahya ulang tahun ingkang kaping 3. Mugi-mugi lari sekalian ingkang nembe pun ulang tahun ingkang kaping sekawan lan ugi ingkang kaping 3. Ing tembe dadosa lare ingkang soleh piguno kangge nusa bangsa tuwin agama lan saged njunjung derajating tiyang sepuh pinaringan panjang yuswa jumbuh kang ginayuh jinongko kang sinetyu dumateng sangjanging para pemunden para sesepuh tuwin kasepuhan boten kasupen kawula tansah nyuwun doa restu dhateng panjenengan sedaya. Mugi doa restu saking panjenengan sedaya tansah ngaluberono dumateng kawula sakadang anggening wekdal dalu menika ngayahi atur pasugatan wonten ing adicara tanggap partai dalu punika. Raning mbok pilih samangke anggen kawula atur pasugatan kirang nuju prana dhateng panjenengan sedaya. Mugia panjenengan sedaya ngrasa bedah tambak tangguling samudra kacawuk kasembyono dhateng kawula sakadang. Pramila saking menika kawula aturaken sugeng dalu sugeng ngamirsani ngantos sapang pungkasaning pasugatan ing wekdal dalu menika. Nuwun matur suwun.
bisa lestari. Sugeng dumateng kang samya dateng amen sani badan kula wujud cemeng peleng-peleng sampun ngantos samya digleng mangke mundhak mesegeren kula dumateng kasamya peta ageng alit kakung putri sepuh muda sedaya sinambi mresa kamula kang rupane boten tata. Sami anglampahi kesenian warna-warni pun sedaya kasamya beda sampun ngantos sami ngala alam ring kawula najan kula rupa ala nanging tasih kancanira najan ala rupa kula ambarteni angin tasih golongane santri sayati sami anglampahi kesenian warna-warni sampun cekap kan kados atur kawula mugi samya sekecakna lenggahira sedaya yen wonten lepat kang mula nuwun gunging panyarsama.
sutopo seni saking desa derek uri-uri seni budaya Jawa perayaan ini kang besar sekali untuk meringati pentasan malam ini mila kula iki saged dugi mriki sebab ditimbali kalian warga mriki perlu arah-arah kanggo syukuran supaya tegas sarta bisa aman. ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda najan rupa kewan melu perayaan supaya akhir bisa antuk kehormatan. mila para rawuh kakung saha putri kerasa rengsani rupa kula amarateni Kados sampun cekap lelakon kamula pilih manggil lepet nyuwun tunging pangacama. rasa tresna rina wangi nanging aku ra bisa duweni godhong kates dadi janji tetes tresna saya mati
Jawa ayo sedulure sedaya bebarengan hormatana maring miyosi nabi junjungan kita nabi Muhammad sang mulya ayo bro kaum muslimin muslimah harto ansor fataya padha kiato anggone menghormat maring miyosi nabi Muhammad lamun wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan laknat geni neraka kang mulan nanging kapodo gelem ngurmati maring miyosi kanjeng nabi desa yang kita tumakoe ngapati diganjel sapa kang edi Labalinatina indallah Islam iku dawonya pangeran agama munggu Gusti Allah Islam iku dan lakoni tenan mila sedulur ngati binatan netepono ing kewajiban ayat kang kasebut ana dalam Quran perang dawuhe pangeran sedulur kancanya besok mugi enggal ben tindakna agama Islam ingkang luwih utama iku dadi kewajibannya Klopo
kusuma ora presa apa pancen teka apa pancen tega balung janot paring usata bentunan ndang uyung dodoku semua ora krasa apa pancen tega mbok balung